Mas Duojo. Majo klitik karo jo gluduk. Alhamdulillah pinuju longgar. Iya. Yo diaturi munggah rene. Iya no. Men ngewangi nyambut gawe no. Bangune Mas Jo klitik jo gluduk wis rene lagi ngaturi Mas Ari, Pak Guntur. Oh ngono. Larase Slendro. Diringi apa? Serampat ya ora dadi sabab. Oh ngono. Monggo Mas Jo, minggah mriki Mas Jo. Jo wedhus. Lah iki jo glegek malah. Dalu Mas Jo klitik. Ijol mic. Sugeng dalu Mak Cange Yulimbo. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ridho lan hidayah mayungi sedaya para piyai agung wonten ing kesamben dalu menika. Mapanipun wonten ing padepokan yang juga. Nggih. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Alhamdulillah. Suwe ora ketemu Mas Jo klitik ana padepokane yang juga. Nggih. Lah pramila menika silaturahmi menika ampun ngantos putus, Mas. Tali pedhot entuk ning nggon sesambungan paseduluran aja nganti pedhot. Nggih, ngene Mas Jo klitik nggih mriki tampe mle. Niku. Mula nggih alhamdulillah dalu niki saged-sagedipun kula lan panjenengan mengeti haul yang juga yang ke-155. Dalu niki muga-muga syafaat
lan barokahipun tansah manggih dumateng piyayi dalu niki ingkang mirsani pagelaran ringgit wayang kulit Allahumma amin. Sing rawuh mboten sekedar mirsani menika sinambi tirakatan. Amin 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 amin. Wong susah kuwi tombone seneng ngoten nggih. Nggih, wong enak tombone kuwi luwe. Dadi wong penak turu tombone ngantuk. Dadi sembarang niku kudu ngeten iki diimbangi, Mas. Mula niki lak tirakat. Tirakat. Enake ati kuwi gumantung saka leh nata tirakate. Mula yen sapa bengi iki gelem tirakat, insyaallah atine bakale tetep iso sumeleh. Nggih. Nggih to? Cocok kula. Lho lah kula niki nek kalih Mas Arif niku rumiyin nggih sok kala tirakat nggih sareng. Piyambake melek kula turu. Lho. Yo melek melu melek. Oh lah kula yo pas ngantuk tanggapan terus. Mula alhamdulillah kembang nongo pun melu. Kayak iso omong ora jane. Modelmu kaya wit nongo ngono iso. Niki saged to, Pak? Lah kok ket mau meneng wae wong keteke sak rombongan. Niki sing diarani menungso iso ngepaske rasa nggih ngeten niki. Sok kala yen kula kalih panjenengan ngomong-ngomongan sapet jagong, yen niki nyelo-nyelaning kandan lak mboten kepenak. Pancen kayak gurimu kaya kadal. Nyelo-nyelaning kandan iku mboten kepenak. Ngoten lho. Mula niki roh undang-undang panggung niku ngerti. Tata trapsilane. Alah saestu niki sopane Mas Jok Kluthuk diterapkan tenggene bojone. Niki bojone seniman Mas Kluthuk. Keluargane niku keluarga wira swasta. Ning dalam menanamkan attitude etika sopan santun subasitanipun bojone niku bendina men liwat ngarepe wong ndingkluk Mas. Nggih sopan saking sopane. Mboten pancen bungkuk bojo kula. Bungkuk apa sopan? Bungkuk Pak. Wong jenenge kula kali niki lak Sidulur Sinarawedi. Iya Kang Adi. Nggih. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nggih. Cilik digonjak anake, Gedhe dijalak bojone, direwangi pecahing dada, kutaing jangan tewel menika. Utaing ludira. Nggih, utaing ludira menika. Niki Mas. Mula tiada kata kalau saya bekerja selalu ada Mas Kluthuk, selalu ada Mas Klitik. Ya bisa-bisa. Betul sakit. Saya selalu mempertahankan biarpun grup yang lain itu sudah berpecah belah, saya komitmen tetap Jok Kluthuk tidak akan pisah. Sebabnya apa kok Jok Kluthuk ora pisah? Sebabnya apa Mas? Sebabnya sing gampang dihapusi mek kula tok, Pak. Dadi ora kok dihapusi. Gak tadi. Apa wae kuwi nrimo ikhlas, nrimo ing pandhu. bakale ya berkah. Insyaallah ngono ki, Mas. Kowe rezeki yo gedhe yen sing menehi ora ikhlas tetep barokahi. Ya bener. Kula niku sing iso dalani wong cukup, Pak. Nah niki, Plane wong sugih urung mesti cukup, wong cukup mesti sugih. lah ini Ngoten nggih. Nggih, Mas. Mergo wong sugih urung mesti cukup, contone wong sing ning dhuwur-dhuwur kae wis sugih kaya ngapa dhuwit ya miliaran, nyatane sik kurang sugih, pertalet ya sik dioplos karo Pertamax. berarti ora cukup ta Ora cukup. Ning nek wong cukup menika wis sugih, cukup mangan sego jangan tewel lau grih. Niki nek wis cukup niku nikmate ora umum. Niki. Cocok. Niku wong cukup, Pak. Wis sugih. Sugih kecukupan. Ngoten lho. Pak Git. Rasa pangrasa. Nah, wong tenang urung mesti wong seneng urung mesti lek tenang. Niki yen dalu menika iki sing iso dali wong tenang. Mergo wong tenang mesti seneng. Wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Otomatis. Otomatis. Nek wong seneng ora iso tenang kuwi apa? Wong seneng urung mesti tenang ki wong karaoke. Neng gone room, ke seneng karaoke. Ning kafe. Neng kafe. Ning ora tenang wedi konangan bojone. Ya ora? Atine gelisah. Gelisah. Ning lek wong tenang ki paribasane nyambut gawe pangupaya jiwa, nyatane lek atine tenang iki mesti seneng atine. Kaya bengi iki. Bengi menika sing rawuh ing dalu menika iki kabeh wong tenang. Insyaallah wong tenang sak menimbale besok diparingi seneng atine nganti besok momong anak putune. Amin. Iki lho. Lho, Dasar nek omong pinter. lho, Wah, biasa dagelan ki angger keterak gerih ngeten niki. Omongane kaya kepenak ngono lho. kula niku manpapan Pak Igit. Nah iya. Nun sewu, lek main ning gone bersih desa. Lek main ning gone Pak Depuan nggih kula yo ngetutne napa sing dadi dawuhe Mas Arif. Kudu ngono Mas. Iya no. Dadi olah kanuragan, olah nggon rasa antarane jasadiah, akhlakul karimah, mudune ning gone kolbiah iki kudu harus semuanya itu bersinergi. Gini iki. Tak jelasne sih. Iki arep Kula jelaske. tok ilmu tuwek niki. Tuwek tenan.
tuwek tenan, Pak. Niki saking tuweke Oh. sedina tiba ping 6 ning jeding niki. Iya. Kuwi buyutan iki mestine. Oh, Niki haul. Sing iki ndi? Niki. Heeh, terus. Lah, sing ning kene Heeh. ki telek. Yo wis kabeh niki lho, Pak. Lek jenengan niku ya haul kaping 155. 55. Yen jenengan nun sewu, pinanggih jenengan haul 155 niku pripun? Sudah 155 tahun beliau sowan wonten ngarsane Gusti. Menika minangka tokoh sing Aduh, berpengaruh dan beliau bermanfaat untuk masyarakat. aduh. Mari kita Kok rembang mek usah jelasne mek ngono tok iki Pak Git. Ya yo, hal yang Aduh. sudah Ini- 100. Iya. Mas. Wow, remet lambemu ngene iki. Sing dimaksud Mas Sigit Arianto kuwi Ngene. anggone lenggah kapundhut Alah, dening Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi usiane wis nginjak ke 155. Ning dalam artikulasi 155 ki apa lek miturutmu? Lah kuwi lak angka to, Mas? Angka ning artine apa lek ora mudeng kowe? Angka kuwi ya jelas Ora paham kowe. Kowe ora paham ra mbok sinau ning ngene iki. Kowe paham kok? Loh, jelas mboten lho, Mas. Lho lah iya kok ngeyel, tak sikut meletik. nek iso omong iso yen ora omong ora yen wani ya wani yen wedi ya wedi. 155 ki wis pas. Pas. Piye kuwi? Pas ngeten. 155 ki angkane pira? Lambo, kene. Siji, Kok teko limo, dhewe. limo. Niki wis pas. Siji ki Gusti Allah. Terus 5 ki manembah marang Gusti 5 waktu kudu ditindakake. Masyaallah. Sing kelima sing terakhir kuwi Pancasila. Dadi sing diarani manembah marang Gusti manunggaling kawula Gusti kudu nyawiji dadi siji sing sadarani hablum minanas hablum minallah. masalah omonganmu kok apik kaya ngene. Kok iso cetha ngono lho. Ngaur aku lagi. Dadi antarane negara, agama, budaya nyawiji dadi siji. 155. Pripun? Siji kuwi Gusti Allah. 5 5 kuwi 5 waktu kudu ditindakake. kagama, Agama sing 5 sing terakhir ki Pancasila. kuwi negara. Negara. Eh. Dadi sebagai warga masyarakat Indonesia ya kudu manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe ya kudu menaati peraturan sing ngene negarane awake dhewe Indonesia. Masya Allah. Pripun? Pancasila pirsa jenengan? Ngerti. Anggap goblok nu ya. Ini Iya, dalangi ngerti saja. Pancasila. Peh, Lah kowe iki aku ya Kowe gumun, iki- Jo. Hei. Iki ndase kaya cok bakal ngono ya iso dilentrehke. secara analisis kuwi nek delok dalange iki lak sarjana kok terus mbok remehke iki lho. Pancasila pirsa? Ngerti. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh. Loh, Pancasila 1. Pancasila. Saman paham Pancasila? Paham. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh Pak Igit. Pak Igit. Ini diri Pancasila iki ono 5 Pancasila dasar negara, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan. Sing kula tekone mboten niku. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Salah. Piro to, Duk? Ada berapa sila dalam Pancasila? Lah, ya bener, Siji Pak Igit. Lho, aja ngawur lho. Pancasila iki ono 5. Sing kula tekoki lak silane. Ada berapa sila dalam Pancasila? Ada. Pancasila, silane siji. Lah lek 5 bro Pancasila, sila. Oh, Tak tekok niki silane. iki bocah nek kepinteren efek konsumsi greh iki. Aja mbok lawan iki masahe Loh, bocah cerdas Iki kok. nun sewu lho, Bos. Iki. Iki pengalaman lho. Ya. Nun sewu iki. Iki. Presiden negara Indonesia Ada Bapak Joko Widodo dulu yang ke-7, sekarang yang ke-8 Bapak Prabowo. Wakil Presiden Mas Gibran. Mas Gibran. Mas Gibran, Pak Prabowo. Lah iya, sampean ngerti? Menteri Menteri ngendi? Kehutanan? Apa? Menteri apa? Apal? Gubernur Jawa Timur. Aku Jawa Tengah ya. Bu Khofifah. Berarti Loh. jangan cerdas. Lah, gini ngerti. Ayo njajal. Menteri Pertahanan Indonesia. Sapa Jo? Aku urung maca Jo. Wah, Menteri Pertahanan Indonesia rapal. Niki lho, Menteri Pertahanan luar negeri mon ngerti. Indonesia kok sampai rapal. Kula niku kula sinau luar negeri barang kula sinau niku. Tenane. Saestu. Lah, ngomong kok ora umum. Menteri Pertahanan India. Ora roh. Ada. Sampean ngerti? Menteri Pertahanan India. Ladusing. Oh iya Pak, kayak polisi India kayak Menteri Pertahanan ngono. Iya. Duta Anak Indonesia. Kak Seto nek Indonesia. Sapa ya? Duta Anak Indonesia. Ora roh. Kak Seto to. Hmm. Duta Anak Malaysia.
Ora enek, Bos. Ora apal berarti kowe. Duta anak Indonesia sapa? Kak Seto. Nggih. Duta anak Malaysia. Malaysia. Upin Ipin. Kita ngawur lagi. Menteri Teknologi. Endi? Aja Indonesia lho, sing luar ya. Menteri Teknologi Amerika. McGever. Lho. Kok iso McGever? McGever ke pinter gawe apa-apa kae. Oh, iki wong lawas iki. Dadi paham ya. Dulure Satria Baja Hitam. Kowe iki malah saya suwi malah dledek kok omonganmu ki. Oh. Wong jenenge wong kuwi ngolah rasa niku angel, Mas. Nggih, Pak. Dadi bengi niki yen idep-idep Nah, tirakat niki sing dane wong ikhlas Pak iki. Piye? Kok iso diarani ikhlas piye? Ngeten. Iki ilmu tuwek neh niki. Kok main tuwek-tuwek terus to kowe? Nome iki njur kapan ngono? Oh, iki langsung tuwek. Wong tuwek urung mesti lek duwe pemikiran tuwek, ning sok kala cah nom duwe pemikiran sing tuwek. Lho. Juga Samben, Nggih, nggih. Blitar, Padepokan juga menika sing dane wong ikhlas niku wong juga. Kok saged ngoten? Wong ikhlase Mas Arif, ikhlase warga masyarakat juga, ikhlase warga masyarakat sing dalu menika mirsani ringgit ing dalu menika. Menika paribasane kaya raga. Contone, Ki nun sewu. yen ikhlas ki biasane sok weh-weh to iki. Weh-weh. Ning raga menika iso dadi conto Pak Igit, ikhlase menika. Maksude? Nun sewu. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Kuwi urut-urutane akeh lho kuwi. Oke, ya kuwi raga, ya kuwi ikhlase raga ki ya kaya ikhlase warga masyarakat kene iki. Sik iso nyawang ra iso njupuk. Kuwi mripat. Yen ning ngarepe dhewe nek panganan, ki mripat ki iso nyawang, ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Cangkem. Lambe utawa cangkem. Kamangka mata ya nroh, tangan iso njupuk, Ning- cangkem iso ngrasakne. ngrasakne. Ning ikhlas ya. Ikhlas. Ora berontak. Ora berontak. Cangkem ki iso mangan, ning ora iso ngrasakne. Iya ya. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ilat Pak Igit. Loh. Ngene mboten? Lah kowe ora nyalonke mudin kene to temumu ngono. Ya ora mungkin wah aku nyalokne juru kunci mayite demo ndek iki ya. Oh iya. Ilat iso ngrasakne ning ora iso wareg. Ilat iso ngrasake ning ora iso wareg. Sing wareg apa? Weteng Pak Igit. Madaran. Weteng ke iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah sing ngetoke apa? Siki. Ayo kowe arep muni saru kowe. Gak aku ora mungkin muni silit ora mungkin. Lho lagi mau. Malah mbok cetake no kok iso. Ngene mboten, Pak? Iya. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Nggih, Iki padha karo tangan, Pak Igit. Nggih. Tangan tengen karo tangan kiwa ki yen awake dhewe rukun, ikhlas. Ki hebat lho, Pak Igit. Piye contone piye? Tangan tengen ki paribasane mbok gaweni jam, mbok Iya. gaweni ali-ali. Nggih. Ki ikhlas. Mbok gaweni sing apik-apik, mbok nggo mangan. Iya. Ning yen tangan kiwa, Padahal yo ngerti. ya ngerti. Ning mek meneng ae, senajan to nggone mung ning mburi tok. Masyaallah. Nggih napa mboten, Pak? Ya bener, Pak. Ikhlase tangan iki kaya ngono. Dadi dicuplek saka kuwi. Iya no, Bos. Dadi muga-muga keikhlasannya ragane awake dhewe iki bisa nulat keikhlasannya warga masyarakat juga dan sekitarnya muga-muga kabeh lek wis ikhlas pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Yo ngene iki lho. Dadi kowe iki ditimbali rene iki tegese klungsaku. Sing nimbali sapa? Mas Arif. Aku iki teko dhewe kok ditimbali piye. Loh, malah sing apik ngene iki to, Mas. Ya apik ngene iki. Sadurunge kentongan dititir kae, njur kowe iso teko berarti talingamu to kupingmu kuwi cetha. Aku iki mergo utang budi karo Mas Arif. Loh, Kok iso utang budi Lah sejarah? iki lho, Bos. Arif apa Budi? Ya utang Mas Arif. Kok utang Budi? Kowe iki utang Mas Arif apa utang Budi? Witekku. Utang Mas Arif. Lah, kok iso Kok lewat budi? Lah Budi iya. iki apane Mas Arif? Ya aku iki kancane lho. Oh iya. Biyen ngamen Nah, ning samben, weh, terus ora iso mangan mesti teko kene. apa ora ndek tangan po? Ya enggak, Mas iki ora iso dipan mergo ketoprak sepi. Wow. Ning samben kono ki Nobong. biyen nobong, ngamen terus ora iso mangan, ya ora iso mangan, ora perkara ora iso mangan, ora nek sing dipangan. Heeh. Mesti rene terus disuguhi jangan tewel mangan bendino ning kene iki. Dadi kula niku ing dalu menika ki paribasane utang Mas Arif, Pak. Layakno. Umur piro kowe biyen? Kula tahun 99 iki berarti umurku mbiyen 17 tahun. Loh, 17 tahun iki semani utang kowe. Sing utang sinten? Lho, Lah kowe mau jare kula utang Mas Arif. Mas iki bales budi balas budi ngono lho. Balas Arif, dudu balas budi. Ora ene kok balas Arif budi iki ngono aja. Mau utange karo Mas Arif kok sing disaur budi wis gedeng jare.
Ngono. Dadi kula mbiyen teng mriki, mulane ing dalu menika wis delalah niku pas jadwale kosong. Heeh. Kula mriki. Delah dalange jenengan ya kula mriki ngoten lho Mas. Yo ki lho Mas, wong kuwi aja mengutamakan materi tapi mengutamakan hati. Duit iso digoleki ning ati kuwi angel golekane Mas. Lho, Pak kula iki kalih niki wah ngeten. Lho, Kowe bengi iki cara Mas Arif kuwi nun sewu lho ya. nyapa? Butuh apa-apa apa ya kowe langsung ngeguh praktikalmu. Aku saiki sugih lho, Bos. Wah, iki iya. Wong sugih iki aja sok Aku wong saiki cukup lho. Ora sugih ning cukup aku. kok cukup kepiye? Aku omong sugih kok sugih mesti lek cukup mesti sugih. Ayo, kono. Wis los wis. Bute Mas Arif apa? Tak Masyaallah. omongne Pak Guntur. Lho. Ya kok aku ki dhewe ta ya. Wong aku ya sik kurang. Ah berarti kowe iki wong medit. Gak. Kowe iki wong medit, wong kuwi sing ikhlas lillahi taala. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya. Sangumu apa sing kudu mbok wehke Mas Arif? Kenyih wis los aku iki. Lho. Elas ki ya apa nyumbang apa? Lho, apa butuhe? Lho. Paling ora bengi iki butuh rokok. Lho. Ayo tuku dhewe. Lho. Mbok kon tuku dhewe ya kowe melu go praktikal kok iso. Mula kersanipun Abdul to Mas. Mas Arif minggah pangkat. Kersanipun Abdul kula ki tak kalih gojek kalih Mas Arif. Nggih. Dadi payu yo wong niki wae ya bablas ngaji terus ngriki dadi ben iso ketemu pisan ngoten lho. Nggih. Cepi. Panas mlaku ora nggawa payung sandale diserek Monggo Mas Arif. maane mlentung Surabaya keke fungsi neng Madiun Jakarta Janji rukun panas mlaku ora nggawa payung sandale diserek lamaane mlentung Surabaya keker fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun wes Iki. ono bektimu kuwi karo masmu kowe cilik digedhekke gedhe pinterke ra iso ngangkat derajat martabate biyen iki kanca ngene biyen. Nek omong aja sembrono lho, Cuk. iki di stripping lho Biyen. Streaming. Streaming. lah nek wong kuwi manut jejak lakune Lah iya to. luwih becik dadi wong ala ning tunggane iso apik. Akeh wong apik saiki ning watake elek ya akeh. Ning malah iki dicontoh biyen nalika korak preman. Ngene biyen kala kula. Iya ngerti. Zaman sik topi miring biyen. Layakno anakmu sing terakhir kaya gendul iki. Ora ayak-ayakan. Papunten lho Mas. Aku mbiyen iki lulus leh mejang. Basa karo eyang iki. Mas, Eyang sapa? Mas ya eyang kan. Eyang mbahmu iki. Eyang ku sik enom celuk eyang. Lho kan ya manggone Pak Depan yang tesik ngeten. Pertanyaanmu iki ora penak. Bintang iki kok sing. Ngene lho, ngene kan ya apa elek to, Bos. Mek ngene tok. Jenengan jumeneng mawon to? Wah, ngaten mawon. Mboten, kula tak lenggah mau. Wah, ngaten mawon lho, kabeh ngaten. Isin ngene iki ya kulo. Iki asline lungguh ki ora mergo sopan. Ora mergo sopan. Apa? Asam urate dhuwur. Sembrono. Wong ki ya kudu ngajeni. Lek sing sepuh ki ngadeg, awake dhewe linggo. Ya ngono. Sakniki sing sepuh ki linggo. Awakmu ndelosoro. Yo lah dadi. Kowe iki ora ngono kuwi kok mangsa. Dadi critane iki Mas Arif omongan karo Bajul iki lho. Ora. Aduh yo. Ngeten Mas Arif. Nggih. Niki wau lak rerembukan kula kalian Mas Sigit niku lak krana kula iki cilikan kula toprak teng mriki wong ya yang riyen leh ngopeni kaya mbuh. Jaman Mbak Kembar leh ngopeni ya kaya mbuh. Riniwati. Nah, lah sakniki gandeng kula ya pas bengi niki iso longgar. Kula pun janji jenengan pun hak bengi niki kula ngancani jenengan. Nggih, alhamdulillah. Sasa mikir apa-apa. Loh, Oh, mikir apa-apa. kaya kemendel. Lah sing mikir raimu ya sapa? Klitik kaget lho. Kok lho iki lho. Lah ngene tak delok apa begitu ade teko.
Lah sembrono. Wis rasa mikir apa-apa tenang Nyambut sumpah. gawe kon dindi Kae, kok. jangan tewel aja lali engko gawe ono aku jangan tewel. Khusus kowe kae lho, sak wite kon nggo mulih. Ayo teh ngeplok ndasmu ya. Oleh sembrono. Sing ngene apa sing ngene. Iya. Ngono. Sarip nggih nggih nggih. Nggih. Ngapunten. Cek biyen niku biyen. Nggih. Pun jenengan ngendikan apa? Iya sih tak. Miki ngeten lho, ora kek ngesor kaya bakul jamu ae kok. Teng dhuwur ngeten. Ojo. Nah, Nggih. Pun Mas. Rahayu sagung dumadi. Rahayu. Alhamdulillah dalu menika acara puncak haulipun yang juga kan kaping 700 seket gangsal nggih. Matur nuwun dumateng sedaya para kadang kang sami rawuh, kang sampun ngestreni ajabipun yang juga sedaya tansah pikantuk bagas warasiat kuat lan slamet bejo mulya lan tinoto. Amin. Alhamdulillah nggih. Kene nyapa kan? nika ta. Duka wong edan ngono. Nggih. Wong enten wong ngomong teng dhuwur ora sopan. Mudhun ini nyapa to jane. Kowe nginceng sapa? Sapa? Kiki lho. Wong sing diomongke iki Mas Sigit kok iso sing dinceng kono ki ngopo? Tak kira nek wong menek terop. Asane. Nggih. Dalam Mas. Aki. Ora Sesesan. Nggih, ngeten. Pripun Mas? Mas. Alhamdulillah wis Pripun yang ngono. Ting yang apa to? apa. Ngene ye. tak jotos ra lho kok. Biyen Lemben roti biyen saiki. SMA iki kemelindi garane hardtop. Wah, Harley to. Hardtop, Harley dasmu, hardtop. Jeep. Oh, garane jeep ngene. Pasar sapi. Samben ki, pasar samben biyen aku teko. Tuk. Oh, rong setelo. Saiki wis tobat alhamdulillah, mari. Aku kok rong mari-mari to Mas aku. Lah, kowe mula ngene iki lho. Nun sewu Mas Arif. Kula riyen nate dipun wejang kalian Eyang. Le, kula riyen lak jeneng kula Dwi to Mas Sigit. Nggih, nggih. Bapak lak tesih ndagel teng mriki. Anu kan Julega, iki anakmu to nggih. Iki anakmu sing nomor pira? Nomor kalih ya ngono. Wah, iki sok bakal dadi bocah pinunjul ki, dadi katresnane wong akeh. Ning ya mesti apik ki sok. Ketoke nasibe besok temu mulya. Alhamdulillah kula sakniki nggih pun gadah usaha kathah. Alhamdulillah. Berarti dongane yang mandi. Lah kok terus pas niki teko. Heeh. Wah, iki anakmu Mas Julega. Nggih. Sony Nomor iki. pira ki? Nomor 1 sapa jenenge Sony? Wah, ngomong Kok ngono. kaya merek sempak ngono ya. Heeh. Wah, lha iki sing bahaya iki sing nomor 1 iki sok. Iki anakmu ki sok ora ado saka gendul lah tenan to, Mas. Saiki malah gawanane ngarung idul gendul terus niki. Malah bojone teng omah niku kan lumpukke gendul, kon bakul bensin. Iya, apik. Wis alhamdulillah. Sarip, matur suwun. Kula lek niki kula nun sewu Bos. Niki kula niku lek mlane kula niku kula jak ngriki. Kula lek ngriki mesti kelingan Pak E mbiyen. Pak E niku mbiyen niku uripe teng ngriki Jolego niku. Dadi alhamdulillah oleh napa yang ngarani Mas ya? Sawab berkah. Sawab berkah ya. Ya alhamdulillah. Bapake tirakate ning kene sing ngundhuh anak-anake. Lah kowe yo kudune bektimu karo wong tuwa, wong bapak mati mbok tinggal ndelok bal-balan iki lho. Lah yo ora penak to. Kemeruh kowe. Kemeruh kowe. Lah ngopo? Kae ora tak tinggal dulu Lah bal-balan. mbok tinggal ning ndi? GI aku GI. Malah saya nemu. Oke, Mas. Nggih. Nggih Mas, wis alhamdulillah Mas Arif. Wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Wis luar biasa. Nggih, Kula tak ngaturaken matur nuwun. nggih monggo. Gedam nggih. Kula matur nuwun sangat dumateng sepisan Muspika Kecamatan Kesamben, terus Mbah Lurah juga kalian seperangkatipun, dulur-dulur panitia Karang Taruna Wijaya Kusuma, kalian sedaya para tokoh masyarakat, pemuda sedesa juga, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh
ibu-ibu matur nuwun sanget, terutama dumateng Mas Didik, Mbak Hana, LKI kang sampun support acara haulipun Eyang juga, LKI tambah jaya, Remboko saged bermanfaat dumateng dayanipun. Alhamdulillah. Terus kalih para bakul sing tiap tahun napa nggih nyengkuyung. Terus kalih niki sing Gajah Purwo. Oh nggih, kalih para kadang Gajah Purwo ingkang pun sekitar 4 tahun memberikan support makan gratis untuk acara haul yang juga. Alhamdulillah. Terus kali sing anu bagian pawon sing wis wira-wiri wis ubet. Alah Wis saestu. kesel Saestu niku tak tunggone goreng tempe nganti gosong. Lah wis Sangke leh repote kaya mbuh kok Mas. Sampeyan iki sesuk pawone kayak kipas angin. Sing goreng tempe tuwek-tuwek ambune remason tok. Lah iya. Aku sampai mesak nih aku kan. Wis matur nuwun dumateng Mas Guntur ingkang sampun rawuh ngestreni hajatipun Eyang kalian wau Bapak Bupati Pak Rianto ugi ngestreni hajatipun kirap tumpeng ambengan matur nuwun. Amin. Mas Sigit ugi Nggih, Mas Sigit Siap. dulur-dulur Cakraningrat wis sangat luar biasa. Pun kapok nggih Mas Sigit. Pak Gito, terus Mas Kaspo. nggih anu sesuk di WA ngono piye. Wis pokoke wis matur nuwun kuwabeh lah. Yang terlibat malam hari ini. Ngono sesuk ben iki videotron nanti terima kasih sapa-sapa tadi. Lah iya, ya kudu to, mosok engko lek ana kurang luwih wis nyuwun pangapunten. Insyaallah sura mengki ketoprakan teng mriki. Nggih. Bersama Bapak Dewan Provinsi Jawa Timur Nggih, Mas insyaallah. Guntur Wahono. Alhamdulillah. Ketoprak tapi bentuk YouTube. Dia ketoprak bentuk YouTube iki. Nanti streaming dari. Ya Ya, ora Pak, ketoprak tenan kok ya. Nggih. Insyaallah nggih Mas nggih. Nggih. Wis siap. Monggo wis pokoke sing penting monggo sareng-sareng ndedonga pring Gusti kang Mawelas Asih. Siap. Ayo padha njaga nglestareke budaya leluhur sing adiluhung. Mrih ngrembaka kuncara anjayeng bawana. Amin. Amin. Niku mawon. Siap. Kula tak wis engko ndak nyanyi-nyanyi iki golek. Nggih. Wis. Makasih Nggih, Mas Arif. siap matur nuwun Mas Arif. Tepuk Nggih. tangan kagem Mas Arif kanca-kanca. Wis alhamdulillah. Muga-muga juga iki tetep dadi Nggih. Wis pokoke kudu guyub rukun kompak. kondang kalau kok nggih. Kirap pusaka kalau wingi wis luar biasa. Nggih. Wis pokoknya luar biasa lah. Matur nuwun dumateng sedaya warga desa juga dan yang mendukung mengikut Berpartisipasi. nggih, WBI Wanita Bersanggul Indonesia, Nggih. Wanita Kebaya Indonesia wis sangat luar biasa. Amin. Matur nuwun. Nggih, siap. Sembah nuwun Mas Arif, sembah nuwun. Wah, lho nek karo Mas Arif wis kaya guruku ya kakangku. Saestu Mas Sami. Ning ndi diarahke laku ngene. Malah wis Mulya ngenani ya diarahne ya. ya digawani tongkat saka kene nggone Jeneng. yange bareng weh ngancani mlaku Untuk nih dek iki diarahke Mas Arif cair kan. Kae lu diarahne Mas aku piye kira ndek dhuwit. Ya serono le ndang utang BRI sik diarah gitu. Lu langsung Diarahke nggih cair. Mas matur nuwun nggih Mas. Alhamdulillah. request tembang nopo Mas Arif derek. Apa neh iki? Loh, mboten kagem jampi saya para pamidanget. Mas Arif menika sesuai dengan agemanipun Jawa. Nggih. Menika sampun bisik-bisik kula nyuwun gending ladrang singkong keju, Mas. Ladrang kok singkong keju. Bulang raimu ya. Eneke ya kowe kuwi kingkong keju kuwi kok. Aku mau arep mampir ning angkringanmu sing ning Kanigoro lho. Kok sepi ngono tulisane tok. Dereng buka, jam pinten jenengan? Jam setengah 3. Dereng buka. Bukake jam 1 bengi. Wong niku Tapi anu Mas, niku ndodoli maling-maling lek aja aku meling warga kene aja mampir nggone angkringane kluthuk. Ning Kanigoro iki lho. Aja, wis aku tak weling tenan. Iki jane arep tak laporke nggone Dinas Kesehatan. Sebabe Lah tahune pas ning nggone dasan ditulisi yo. apa? Tahu goreng kuwi. Heeh. 2003.
Lho ya murah ya tak dol murah. Ora iso, arep tak lapone we ning Lah dinas nyapa? kesehatan. Tahu 2003 mbok dol. Kuwi 2000 oleh 3 koclok. Ora iso, tak lapone Panggan. Lah kok iso? Iki 2000 piro? 2000 selawe. Lah kok 2003 mbok dol? Mambu kuwi Tuk wisan kedaluwarsa Tuk. Wis kowe ngrekasake sing wong tuku. Ra mesakne kowe. Kayak pancen tak go njuki aku ben bongko pancen. Kok 2000 oleh 3 tahun 2003 gedeng aja iki. Malah lesu. Atur nuwun Anu, Mas Arif ke. Tembangin apa, Bos? Mas. Apa iki? Rame men nggih, gawe rame ngoten men nggih. Moh aku. Mau rame iki senengi sepi yo. Sepi. Ndak konangan. Kula tak nyuwun anu ae. Angkur. Kadung tresno. Ayo monggo tresno nang Jawa. Alhamdulillah. Nggih. Amin amin. amin. Mantun iki mengke Mas Guntur Nggih. diatur. Oh, siap, Nggih, siap, siap. Wonten. Wonten. Ingkang nembang Kadung Tresno. Pun monggo nyumekaken. Wah, Mbak Punjung. Wah. Lah, ora nyawer nyaput masalah. Wah, eyang nyawer ya. Kowe nang ngono. Ya lalane kena aku nomor malah. Nah, ngono lho. Nang nyepak niku ngono. Eyang. Ya. Iya Tuk. Eyang. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Bos, masa lali karo kanca mendem masa lali. Kok mau cetake lho. Cahitan. Kowe iki dadak nyuwun barang kudune kowe iki malah ninggali kok. Pelok pamit. Wah. Kadung Tresno sing nembang Mbak ngadeg to Tuk. Lho nggih. Lho. Oh, kula niku mek jajal ngeten iki ben penak. Iya. Bocah iki wis sehat to, Mas. Oh, iya. Sehat. Jenengan ora ngerti yo. Sehat. Jenengan niku mesti ndisik kula niku njajal iki lho kok gejete kok penak men lho. Lho, ya ta sehat lho, aku sehat. Lho, bocah ini sehat. Mungkin Mbak Punjung. Aja ninggal aku timo bonceng. Ini bukan ini bedarangan. Dalu Mbak Punjung. Wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Jange. Wah, suwe boten pinanggih jenengan nggih. Wah, Sehat nggih. Alhamdulillah. Waras nggih. Waras sehat, seger. Nggih. waras sehat. Nggih. Kuwi iso diarani rohani karo jasmani. Ngono. Nek sing nika sehat ning boten waras. Nggih, berarti kula niku sehat tapi gendeng ya. Asik. Ora ngene lho wong. Wong kuwi ya nun sewu, wong ki lak pikiran nun sewu, mustaqol lak ming sak menten, Mas. Heeh. Nek nggih mikir sok kala abot ki ya sok kala ya kesel, capek. Heeh. Ning nggih harus bisa relaksasi. Dadi nek nggon ngene iki ya ayo direlaksasi sing kepenak, ngono lho. Ya to, Nduk? Iya, Mas. Nah. Aku biasanya relaksasi dipijeti ya, Mas. Nah, kae lak ning nggone apa kae pijat urat Takamura. Ngono. Lek bojo kuwi Heeh. relaksasi iki dikeroki. Lho, Bojoku lagi tau tak keroki lah kok metu nomere tak geger. Dadi Bojomu wong apa kodok? niku bangkak Mas. Oh Bangkak. iya. ya nek pupune trah ngono, trah. Kunjung sehat itu ya. Sira pedek ya. Nggih, Mas. Iki pamundutan saka nyebut Mas Arif iki nyuwun lagu Kadung Tresno. Tak poh ya. Nggih bawa apa ya? Nggih bawa apa ya? Ayo Kadung Tresno iki bawane sing apik tetep lam-lam tila. Oh, apik iki. Tresno. Lam-lam. Aku suwi ra metu kuwi anu. Anu pidonan ya, Le. Nah iya. Kon video. Video aku status. Ngomongi bojoku Peter at home Ramayana. Saiki ngono kuwi modele Mas, at At home. Mari ngono Matahari. Lho. Blonjo. At home Jatim Park. Lho. Piknik. Weh. Bojomu iso nggih status ngono kuwi? At home pasar templek gitu ya. Marahi kowe asli non sewu Mas Sigit. Piye, piye, piye? Kula kali niki jane pegel kok. Ternyata bojo kula niku nggih bojone niki nggih. Lho.
Gendeng e jane iki. Bojomu ya bojone kluthuk. Nggih. Kok iso? Kula niku lak duwe HP. Hmm. Bojo kula niku kula tulisi nomor lak bojoku ngoten to. Lah niki kok teng mobil HP-ne muni. Lah kok nggih metu bojoku ngoten. Ah berarti selama iki trah mbok limpe kok mburi jebule. Limpe gundulmu iki. Loh. Lah nyatane nyapa kok? Lho pancen yo tak tulisi bojoku kok. Ora iso, wong kuwi ning HP ku kok ning HP. Aja-aja bojoku ya bojomu. Lah iya. Lah iki tulisane ya bojoku. Lah kuwi barang. Ayo. Loh, Iya to. lah iya, bojoku iki tak tulisi bojoku, bojone Pak Eki yo tulisi bojoku. Ora iso. Wong tak wong tulisane ning HP kuwi bojoku. Lah iya bojoku koclok jane iki. Ning HP-mu kok enek tulisane bojoku nyapa? Pancen bojoku kok kuwi. Loh, Kuwi iki bojoku nyapa kok ning HP-mu? sesuk tak gantine tekku. Piye? Gendakanku ngono. Ya aja nesu. Oh pancen yo bojoku wae koclok kok. Ora nyoto. Lam-lam. Angger Radane jebule Mas ngono lho, Mas. Rene Nono neneng. lam lam tilam. Niki Latihan ropak Nggih. iki jan. Niki kita suro. gending menika bawa menika kula salamne karo kancaku mancing Ucok, Budi, Pendek. Wis niki Kok kanca mancing. kanca ngamen, kanca ngamen. Kanca ngamen, kanca mancing. Ucok, Budi, Pendek. Wis, Iki omong ana sing bakul kacang aja melu ndelok wayang. Lah ke sing ning ngesor ndeloke kacange dingenak ngenekne ra roh iki. Jipajimu ra roh. Kan lho. Omong ana ke lho. sedekah jane. Sedap. Paraci iwatan Mas, dalem. garwane jenengan nggih panggah. Insya Allah aku tetap bertahan ijen ya. Ijen, Ijen ning tetep golek. Aku- Golek kahanan sing kepenak. aku lagi kosong loh, Mas. Kosong karepmu ra karepmu, bosok neh aku kok. Iki disoting wong akeh wing ngracuni netizen neh. Lek kosong tak lebonan. Ora sah. Tak tawonyo tenan kok. Wong mbok sing fair bloko kaya kluthuk. Aku yo Bloko-bloko Lah piye? nek kosong ya tak lebonane. lebonane. Wong muni ngono tok kok Mas. Aku tahu. ora tahu krungu. Kosong adalah isi Isi ada kosong. Aku tahu dingenekke, Mas. Heeh. Apa lali apa piye mbiyen karo aku? Aku kok ngomahi lawang kunci ngarep. Mburi kunci. Akhirnya turu ning emper. Tanggoku liwat Nah, kowe ate. pekok kowe. Napa? Mulane metode dalam hidup berumah tangga iki kleru. Piye? Lek mbangun omah ki aja duwe lawang ning ngarep mburi. Lah terus, Aku tak dhuwur. lho. Aku mlebu piye Lho, mlebu kon dhuwur koyo karambol mak pluk langsung. Bangsane karo. Ya ora apa-apa. Perci. Napa tekun sulasan nembang lambemu ora. Kosong adalah isi. Isi apa? Ora. Gagas lambemu aku. Ngono provokasi. Bojo kula diprovokasi niku lho. Diprovokasi piye? Anu. Duwi ra tau mulih, klitik ra tau mulih. Terus Saiki kontrak omah. Ra kelanjingan. padahal Iya. lah Ayo. yo Gak. Aku ora. kok belum tahu alamatnya kontrakanmu, Mas. Ayo dudai. Wis rene. Wis tak Kosong adalah isi. Cangkemku mah bobok-bobok. Aku yo ingin mengisi hal yang kosong. Paraci. Ya apa? Apa tuk? Betul apa Pak? Watan paku lingan hayune Masuk yo ayu. ayo tenan Dik. Peluk dong. Ai. Wah, kendele saiki. Sekarang nggak berani toh, Mas? Aku kalau di panggung itu profesional kerja. Oh iya. Tidak ada di mana suami, di mana Iya. istri, semuanya harus. Nek kok melu ngrakol ki ngopo? Aku yo profesional kok. Iso Profesional. gandese
luwese Iku lek mepet aku cipok mborok malah. tetanus. lah wong sing jawe laku kok ngamplokmu rono iki lho Lho jenengan ora tau-taune jawel-jawelne, Mas. Ditapuk lho Mas aku. Wong wedok tidak perlu seperti itu. Itu menunjukkan kekerasan dalam rumah tangga. KDRT Wang samu ku ya. Mas aku ditapuk. kowe kok betah wong kuwi ambune kaya solar kok iso mbok cedeki kok iso Ya. piye kenyonyok atimu kenyonyok ditangisi wong wedok kenyonyok atimu Sopo sing nyono? nelongso kowe Wah, aku ora tau nelongso. lah ditangisi wong wedok kok ngalih gak tegel Lu golek neh no. Susane. Wong lanang kok padakne. Le wong wedok ya. Oh, tok sumber iki berarti. Asli sing marahi Kowe kowe. iki. Pancen tak gawe ngono. Aduh Nimas ning kuning lencet kuning kinawa liyan lencir kuning ginawa liyan dadi wong sing duwe pakulitan kuning tur awake lencir saiki wis ginawa liyan Dipek wong. kaya mangkono Gandese gandes ra eneke gandes gandul komete. Wis gandul komet ya. Aduh Nima suarane rada gedhe selehke hinten nah ngono Hinten kurang gedhe kurang gedhe hinten Hinten kurang gedhe hinten Hinten nah gedheke sithik meneh Hinten gedhe meneh sithik Hinten oh no ya Hinten wis Kegedean Mas, Kepala kegedean. Hinten-hintenipun kakang Mas, irungmu kok mekro. irung meklok kini modot. ya ampun Gak penak weh. ya ampun Bocah kurang ajar. kok ya jujur lho kowe iki kok iso Dengkul ki lho, Mas. Nek masak dengkol ya iso modot to, Mas. Lah lek ngene boleh modot. Oh iya. oh iya anu bu dek iki terobsesi bojone lak lemu to Mas Sigit karepe ben langsing dek wingi dibetot teng Karang Menjangan Iya, Pak. ngriki Sedot sumsum. suntik sumsum lanang sakniki usum Sum. Ngoten nggih. nggih dadi wong niku sakniki disedot sumsum terus dimasukin sumsum lanang Dadi ben ketok cilik. ben ketok cilik Delalah pas suntik menika obate pas disuntik sikil tengen lampune mati. Terus Merasuk sikil tengen sing kiwa urung merasuk. Lah ndek iki pas nguyuh tak delok sitok ndodok sitok ngadeg dadi ngene lek iki. terus diceluk karo iki dek Renio dek naning Aku pipis Mas, gelem Mas. Sos. kurang ajar. Masuk lek ra bayaran so lucu nih aku ya. Iya. ngomong iya Ternyata intenipun kakang dewe Ya, nagih tresno kadung Kris. kadung kok nagih. Lamat, monggo Mbak Ujung. Lamat wis katon tejane yen oh pakai anu roncong Keroncong tuk tuk. Blas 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 betot. Wiragane sinawang tan ambos yen wis ngut wimbo batu nyata
Halo kan? Banter. Lama kus katang dejane Atono berangkatan menjalan aduh lirakane sinawang tangan ambo yen besen ngut wimbul patut nyata jati tanggane diragek tanlila bisa saring nadyan bebasane kalingan kedua lembar nimas awas kecetan rasa pacane sarwa asri jerobah nenku tansah kewat kenang was lumayan hamo nimas marah ningsih Matur nuwun Mbak Punjung. Lah bisa. Kok kowe pas Punjung dadi bas betot kok ora wani betot Punjung. Pas Punjung menika senare pedhot. Oh. Nah sing metu iso sing mbok goceki cuk lele. Nggih, menika kirang Abdul lamun to mboten nyuwun Mas berkahipun Guntur, nggih Pak nggih. Guntur. Siap. Ini keten. Serempek napa tembangipun ngebit? serempek kan. Serpak Oke. nek bengi manut kowe ya. Serempek Mas nggih. Nggih, serpak. Pak Guntur menika remen ketuprakan terus serempek ini. Oh nggih. Monggo Pak Lho, Guntur. Gusti Adipati sampun rawuh wonten ing papan mriki. Sing siok goeng kiri sawi goeng gati. Mergo bendaramu lagi wae rawuh. Ya kene. Monggo Ndara. Ah.
Matur sembah nuwun Pak Guntur. Sampun kepareng rawuh wonten padepokan yang juga. Nyuwun duka ingkang kathah Gusti Adipati. Ing samangke sampun kumalancang ngaturi panjenengan tindak wonten ing Setinggil Agung. Bekti konjuk dumateng panjenengan. Yo Kakang Kritik iki. bektimu wis tak tampa. Matur. Mung pangestuku wae tanpa nono Kakang Kritik. Mugi sageta ndadosaken jijimat anggenipun kula mundi dawuh saking panjenengan Gusti Pat. Maja kluthuk ngaturke. Apa? Lho, ketoprak apa iki ya ngaturke kaya Bagi mau. binagi sungkem. Nah, ngono. Sembah pangabdi kula mugi kunjuk dumateng Pak Guntur. Wis bubar dagelan sitok wis. Ngoten. Set nggih, Dawuh Pak. kleresan. Alhamdulillah panjenengan paling berkah ing dalem menika Nggih, saged rawuh Pak Guntur. Nggih. Sembah nuwun menika kalih Pak Igit menika. Lah nggih. Lah jan tepit Wilujeng dalu. Dalu Dalang. Bapak. Nggih, dangu mboten pinanggih. Unjing nggih dangu nggih. Nggih. Panjenengan boten nanggap kula mun dangu. Ten Lah mangke. nggih. Nggih. Resmian. Mas Arif niku duwe angen-angen, Pak. Kados pundi? Kapan boyo iso ketekan Mas Sigit dalang nang pendopo Kabupaten Blitar. Nih, Ngoten lho. Pun derek panjenengan. Tepuk tangan dulu Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, Lah, alhamdullah. iya. Niku angen-angene Mas Arif nggih. Kadosipun nek pun diucapke wonten padepokan nek mboten ngantos terrealisasi niku rada pripun malati ngoten. Mengke anu Pak Guntur. Dalem. Menawi Mas Sigit ngastot ing padepokan mengke konsumsine keng angkringan kula mangke. Konsumsine dadi Ampun. Lho. Tahune 2003. Lah konsumsi niki nasi kucing lho. Cilik-cilik get 3000-an. Ah, mengke segone entek kula gawali kucinge mawon. Aduh. Ya dong dawuh. Monggo, Nggih, Bapak. Mas Sigit. Bapak Ibu para sedaya, bingah raos sing manah kula dalem niki saged pinanggih panjenengan sedaya. Kapang karo dulur-dulur juga. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Juga pun anu Pak, pun angsal kendaraan operasional nggih. Sampun. Alhamdulillah. Ning wonten sanan lek desa juganipun dereng. Nggih, insyaallah mangke dipun Lah, mila. agendakan Cik Pak E. Nggih. Siap. Menika wau Mas Arif ngendikan bilih papan panggenan mriki wonten padepokan mriki badhe dipun ajokaken sanggar budaya kagem karawitan lan seni pedalangan. Alhamdulillah. Kagem gegladen adik-adik sing kepengin dalang wonten mriki. Oh ngoten Cik. Latihan nang mriki maksudnya. Dados ya Sanggar budaya Cik, Cik, Cik. untuk karawitan dan seni Pedalangan. Cik. Lah, Amin, mila amin nggih. menika mangke dalam aturi ngajokaken wonten pariwisata Provinsi Dayaan. Provinsi Jawa Timur. Nggih. Kula ingkang lantari ingkang ngawal mulai pengajuan ngantos realisasi. Amin, Ngaten amin, nggih. amin, Nggih, amin. amin. Mugi-mugi saged kawusanan nggo tondo katresnan Guntur karo warga juga ngriki. Amin. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Amin, amin. Anu Pak, niku Pak, anu- wujud gamelan sak wayange napa sak Oh, kelire? nggih. Ya gamelan, ya wayange, ya kelire. Sak sindene Pak njenajukan. Ya ora iso. Sir kula sak dagelane, Mas. Anu Pak Guntur, ngen kula keramik Pak, keramik. Kok keramik? Temen lumah kula keramik. Loh, kok Ya kuwi keramik? Omahmu ki ora sanggar. Beda prosedur to, beda Nggih, prosedur. nggih. Nggih. Bapak Ibu sedaya niku wonten pesen saking Pak Bupati Blitar. Nggih, Bapak. Estinipun Nggih. panjenenganipun Pak Bupati menika kepingin rawuh wonten acara pagelaran wayang Mas Sigit menika Nggih. ananging wonten jejiban sanes mila Pak Bupati nyuwun izin kagem panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Nggih. Ananging siang wau sampun saged ngrawuhi acara Nggih, genduri. nggih. Dalu menika pesen kon nyanyekne klangenane Pak Bupati Blitar, gendinge Blitar nggih. Amin. Blitar untuk penjaringan semua. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu saudara sekalian. Oke. Ayo, Ren, semeneng ya, kabeh. Mas. Ya, apa? Dipun kacani presiden Pak Guntur. Mungkin, kabeh, Wah. wis. Ayo ya Mbak Yosi. Sedaya jumeneng nggih. Sedaya. Nggih, Oh. sanipun gayeng. Nah. Ayo dong, ini Slendro dong. songo. Temani Bapak ayo. Buka saking kendang masalah gak ya? Tak tungtang tung. Ayo. Nah, yuk.
kang kawentar Edi Penny Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar Peta Bronta sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune Sang Nada Mojopahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisa ana crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka aneng tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi gampang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne ento geni murupake semangate ento banyu nuwuhake patriote ya kutha cilik kang kawentar Edi Penny Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar Peta Bronta sing dipimpin Supriyadi Blitar dipen awune Sang Nada Mojopahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisa ana crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka aneng tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi gampang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni murupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote nggih matur nuwun sembah nuwun Pak Guntur Pak Sigit dalem Bapak muga-muga sedulurku kabeh sing padha mirsani pagelaran wayang panjenengan nggih karo Gusti Allah diparingi rejeki sing kathah amin diparingi sehat sedaya nggih amin diparingi gangsar lancar lek nyambut gawe alhamdulillah ngaten matur nuwun syukur matur nuwun mugi saged mirsani pagelaran ngantos paripurna mangke nggih nggih Pak matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Mas Guntur Wahono Dewan Provinsi Jawa Timur matur sembah nuwun sembah nuwun sembah nuwun sembah nuwun ya Mas ya
karo aku. Jumeneng setitik karo aku Diajeng. Sep. Itu to. Diajeng. Jumeneng Diajeng. Yo gini kowe suwe ora ketemu kok saiki kaya benik tek kowe. Sinden padake benik tek. Lah iso cilik. Kepiye pawartamu Diajeng? Pek, Mas. Kepiye pawartamu? Pek, Mas. Iki kok ngeri. Cekak aos. Kok cek aos pek, Mas? Lah jaremu benik tek kan yo cilik Lah dadi iya. yo titik wae. Ing semono ndak tinggal peperangan banjur suwi ora weruh kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur Diajeng Dawa. Sing bocah omah sapa to? iki lho kok iso wah bocah iki jan kepiye abdiku jo kluduk Lho iki. nalika semono kowe ndak wene pitungkas openono bendaramu putri kepiye supaya bisa bagya mulya bagas warasan anggone nata jualan ragane Sampun. yo kene nganti ana kedadian kowe mangkene Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dagosipun stunting menika terus. Ngece. ayo kudune mbok maksake wah rumangsamu ya Diajeng Nggih. suwe ora kepethuk ning kepiye anggon muleh nyawisi para Kyai Agung kene coba iki beda karo sing liyane lho iki Bedane apa? kepiye lho Bos, ngene lho Sinden jos lho, Bos. Niki rambutnya semir masalah. ayo kekinian to ngono coba Dik ngene Dik timbang lemu omong kangelan ngene wis ngene nah wis ngene ndang ngomong timbang le omong nun sewu Bapak Ibu Sinten ingkang badhe tumbas tremos. Alhamdulillah aku digendong. gendong piye Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Barang tak angkat lemak. Tiut. Suara apa? Suara motor. ayo Eta, Mak ceder, mak ceder. lagune kuwi. Ora. Sing dalu Mas. Dalu. Dit. Nggih. Menika kathah nawala. Kula maca dhisik nggih. Nggih, nggih, nggih. Ana layang tak macane. Sing klentu Pak Ikit menika klentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyoto nek arep maca layang ngono kok. Lho, kok diweni kula piye, Pak? sik dam sing bener piye ta kuwi Jenengan niku klentu kula. Lah yo iki ana layang tak macane. Klentu Pak Ikit. Sing Sing bener. bener ki tak wacane. Nyoh maca rebutan macane kok. ngene tuk gonen tuk gon wis ngene gon anu suarane piye kuwi Ping roh unine wae. unine lho Unine layang unine iki lho. lho Unine layang lho. maksudnya kuwi sing ning jero ki lho enek apa Enek tulisan ngene lho. lha kuwi lak jelas to Meneng tak macane. macane piye kok Kuwi kucing. Korek. Do meteng. Dumateng. Walah iya. Aku iki ples rada adoh Dumateng Mbak Limbuk, Mbak Cangik, kula pendemen Ringgit Purwa. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gending Kayak ono nggih. kacamata Surya Kanta ngono lho. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Saking kula kanca kidul lepen. Oh, ngriku, nggih. Ugi nyuwun lagu menika karang kates saking Dimas Rizky. Sing tak wacan. Angel lho iki layang iki. Masalah ya. Mosok kirim layang kertas cilik ngene. Masalah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing tlatah Samben niki nyuwun gending lagu Karangkates saking Dimariski lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani ngapusi iki tulisane sakmene kok dawa nih Ram masih ada lagi. lho iya Kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani Ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan Dawa kathah rezeki didalem kertasnya cilik kok Cilik kok iso kalimatnya iso duwi. masih ada lagi ini. oh iya saya nenek Pak nek tulisane Pak Ikit remen ing dalu menika kula ningali Ringgit panjenengan jan regeng
Jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu. Dawa men ta iki tulisan iki. Masih ada lagi. Mugi-mugi sedaya kru Cakrah Ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan. Mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak mriki malih. Tangan masih ada mana Masih ada lagi. Wong ning lambene sinden barang iso mbok waca. Lah kaya videotron liwat ini, Pak. Kowe video terus. Mbak Widodo iki ya gelem-geleme. Loh, nanti kan ku setel toh. Oh, setel. Setel. Lah, tuh. Piye, Mas? Yo. Dawuh napa? Karangates, Bos. Iki lho. Oh, niki nek Masih ada lagi sebuah voucher. Voucher apa iki dimutok voucher. iso voucher. Voucher wis dledek. Tembangipun kersanipun iki rame. sing gayeng Mbak Widodo bebas gak apa-apa nganggo juaranan nganggo barungan iki. Oke. Sopo sing nyepaki bareng Mas? Ya oke. Apa? Tembange digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablase jaranan. Wo, oke. Gedruk. Ya. Ya kan. Apa wi gedruk? Sing Karang kates nih mau. Ya wis karang kates. Oh ya Ya. Karangates ya. Oke gedruk ngono ya. Aduh. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Gangsal Mas. Masyaallah. Masyaallah. Bocah sakmene iso ngeden ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. Kowe Sing ngeden ki sapa? Sing Iki ngeden sapa? iduwe langsung mana? Mbak Widodo kuwi idu mana? Itu Cik. mana? Aja lungguh tuh. Jare dagelan profesional. Alah. lho. ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. Minum tuh harus dengan duduk, Mas. Oh, ngono ya. Dek iki nu pancen sok nderekke baru Samsami, Gus Idam, Abah apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang ki aja wae saka omben atau minuman. Sebabe Mergo wong urip kuwi wong mampir. Ngombe. Nah, ngono lho. Dadi lak Terus. jelas to. Sampeyan wong wedok diawe ya kudu ndodok. Dodok, ngono lho. Wong lanang kuwi aja sok Golek menang. Aja golek menang. Sesama wanita dan pria itu Saling bersama menghormati dan gender menghargai. Betul. Mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi. Ya, wong urip kuwi ibarate Wong mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Ngono. Dijiwit krasa lara aja Aja sok jet jiwit liyane. liyan. Lak mong iki. Sedumuk batuk Senyari bumi. tuturi handayani Handayani. jerbasuki Mawa biyo biyo. kemah ripah lo Kok jinawi. jinawi wong urip mung mampir. Sampe ngombe. Nah, ngono lho. Ngono. Ajining raga Saka saka busana. Iya. ajining lati saka diri. Asline diri Ajining saka lati. Ajining awak saka tumindak. Urip kudu sing prasaja. Nah. Mergo urip kuwi ibarate mung mampir. Ngombe. Pelempokan dan aku sebelumnya. Lah mbok ngombe to. Mau urip iki mampir anyang-anyangan iki. Wong karek ngombe kok ya ora gelem kok iso. Ngagem Karangkates. Nggih, Wah, karang kates. coba kaya ngapa Karangates. Ya. Iya. Buka saking kendang ya, Mas. Napa saking Bunang? Saking kendang. Digarap pripun iki, Mbak? Anu gawe jalanan Oh, tayo. tayo priye Oh. namanya terus lagi Oh, buka balongan. bunang berarti buka bunang. Oh, sale Le, angger. kenana, Le? Mo. Nah. Nika Kenal, Le? Toto. Rian, Mas Rian. Rian kendang. Mengke sing jaran ben nika. Rian. Oh, iku Sing ya. ngendang jaranan kono. Oh iya. Sport, Dia ya. punya masih kendangi awang barang nih Rian iki. Ya. Pakde buka bunang. Heeh. Lung. Manut-manut Mas Rian, manut Mas Rian. Iki Mbak Widodo ini kendangi ora spesial. Weh, saestu, Pak. Goyang-goyang. Loh, mboten lho, kula Niki pancen dipesen Mas Arif kagem masyarakat juga. Soalnya niki mungkin bar wayangan ajeng dingke belungan jangan tewel. Kok ngedian. doyan. Sami doyan. Ya, tak ngat-nget Kok tak to. cepake. Ngono ya. Yo, Karangkates yo. Ya. Ayo, Dik, kene, Dik. Ayo, Dik. Oke. Ya. Katur dumateng sedaya para bapak linmas. Lan iki para sesepuh bini sepuh.
weton malan kinclong kinclong banyune gugah tenanan saben liwat tumuju ing prawetan oh kumetes atiku tatapan lenggah cecer son alus-alus arek maning tanpa catur netra laras kembang asmara sumilirik angin gundah rasa mbok yo eling karang kanis ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasyo ilang muspro saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati karang kates bendungan weweton malang kinclong kinclong banyune munggah kenangan saben liwat tumuju ing prawetan luh tumetes atiku tatapan lenggah cecer iki ono ing pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati mbok yo eling karang kates saiki kowe ora ngrepes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah pranyo ilang muspro
loh. Mana? Oh. Ya. Oh. Stop. Bapak Ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Wih, lah. Oh. Lo. Ya. Mas. Oh. Oh, ish. Ya. Ish. Ish. Oh. Ya. Oh. Lah. Lo. Kita wis rasae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Tambuli gedang-gedang pahite ramu. Jarene profesional. Masyaallah kene. Profesional. Urung ilang. Sik ning betul lu kene. Masyaallah. Urung ilang. Tak tambahin. Nih gua kene. Oh. Mripatmu sik ning dhuwur lho, mripatmu. Nih gua kene lho. Urung iki urung tek mari. Mripate ket mbiyen ning dhuwur. Kowe tau tuh mripat ning tungkak. Mripate ireng kuwi lho urung tek mari kuwi lho. Wis mari aku langgo salin. Kok mangsane ngono. Loh, sik dadi masalah, sik dadi. Kita sing dadi tak grucuk nang lho. Kok terus nesu? Iki tekku ngono wae Le. Iki ya. Wis mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakeliran, Mas. Leres. Dadi nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Srek ra ketara iki katanya. Wah, embere terus kok nyingkirke. Ben ora males. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripat malik ngene mau. Aku di aku. Daripada aku sampean bablas to, tak delok ning kamera lho ning TV monitor kok mripat ngene mau. Aku seneng kok Ndek Mas kaya asu iki. Wong kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malik. Masyaallah tembus lho, Mas. Tembus ning cawet to. Asem tenan kok bocah edan iki. Kok grunjuk iki lho. Anu kok tak sementara leren nggih. Ampun. Lah niki kaya ngeten iki. Ayo ora apa profesi. Wis, tutak. Aku mbok grucuk kopi matamu. Lah nek banyu putih ra apa-apa lha kuwi ireng e. Sekali-sekali iki dagelan ndasi dirubung semut. Kadung arepe ndadi mbales e kok iso. Bah. Coba. Loh, Baca tetembangan. Ya ra apa-apa. Mbak Yosidian Pratiwi. Mbak Yosi Pak Wirya Sabun. Yosi kok grujuk nek. Telas sak sempak-sempakmu gak aku. Aliyo Aku tak izin dulu Meng apa? Iki engko ketoke iso masuk angin sanggon lho iki engko. Profesi. Profesional piye? Iki iso suwi nek genep sak jam tak cilik. Engko ora balik. Bangsane. Ora. Wah, guyu banter men. Para penonton iki padha bungah atine. Bungah piye kan? Dagelan-dagelan tersiksa. Ya aja ya. Kowe bola kono apa bolaku? Kula bolos sembarang, Bos. sembarang. Niku asal. Wis masuk angin bareng kowe. Dalem. Niki kembloh ya. Padha-padha nyambut gaene kok ora gelem kembloh. Kepake gara-gara iki. Ora. Kok iso? Padha kembloh. Mbak Yosi di MC sini.
Lah kono. Diam sini. MC sing apik. Gonku. Kene. Ayo. Gonku mbok kilap. Ambune delok sik ah. Kayak ngono lho. Oh nek mudi Pak. Wis diakhir mbok kilap. Asem mbok ki andukan nih mangsane. Alasan iki ngono. Lagune nganu iki disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sedaya menika monitor Sige Channel. Nggih Pak Purwono saking Rembang. Nggih. Komplit menika kanca-kanca CFC Mas Anom Subiarto, Pak Purwoko. Wah ya. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. Diam sini. Kathokmu teles to, Mas? Heeh, Mas. Teles. Ora Ora masalah. Gak apa-apa ya, Mas. Ora aku gowo salin kok, Dik. Ning Salin mobil kok. salin ku akeh. Tahu Dik ini aku. Pancen saline klitik saiki ning mobil kabeh. Oke pancen dek kan sik lagi minggat iki. Labemu. Enggak, lemari iki bek. Dek. Oke, salin. Diam sini, Jo. Dalem MC ini gitu. Lagune ayang-ayang sing nyanyi Mbak Yosi. Jawa nggih. Jawa. Nadianto iki tanpa keyboard. Lho niki ing dalu menika sarengan kanca-kanca Cakraningrat. Cakraningrat. Kowe kakek muni minggat kan. Cakra minggat ngono. Cakraningrat. Ing dalu menika mboten kesupen inggih menika lelagon ingkang badhe dipun swantenaken inggih menika Diajeng Yosi gendhingipun anyang-anyangan. Ora nggungan. Ayang-ayang sarengan Cakraningrat Indonesia. Kok gak gawe ngono? Biasane dumateng sedaya para pangersa. Ngono. Ayang-ayang Cakraningrat. Yo. Cekidot. New Cakra Budaya Indonesia. Iki lho Yosi lho. Iki lah cae. Iki lho bocah iki lho. Suara. Sebelah. Sendok kok. Bulastri joget, Bu. Ayang-ayang meledak. Peteng rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanyawan aku kowe lapuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak cukup yen durung kapisah mring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang lali aku kudu kelangan kang mas mesti kaneng ati dong aku siji tresno iki
luar biasa. Oh, iki bukti keampuhan gamelane Pak Gito aja iso. Nadyanto tanpa keyboard, weh iso dienggo ayang-ayang. Wong sedaya menika gumantung saking pira pradangganipun. Asemu. Oke. Guyumu. Coba karo Mbak Kunjung Pak. Siap. Karo yu Sekar Gading Godhong. Gabungan Sekar Gading karo Cakraning Rat. Nggih. Sekar Ningrat. Iya. Ya. Iki lagune Mas Jo Klitik tahun pinten Mas Jo? Tahun 2015, Mas. Esem lan guyumu. Nggih. Nek Terminal Gayatri. Terminal Gayatri lagi niki 2018 niki. Oh, berarti kecekel 2018 mulai ini. Lagu 18, 19, 20, 21, 22, 24, lagu kula menika tahun 2000 selawi menika damel kula. Oh. Piye kuwi judule? Lah menika nggih saking Pak Zaiduri mangke nyuwun Caping Gunung Jengleng. Oh. Niki mangke kula badhe titip teng kanca-kanca lagu kula ingkang judulipun Wahyuning Tresna. Tresna. Wahyuning Tresna. Lek kula mengki titip ngene kanca-kanca menika judule Wahyu Budaya. Rak Jawa Tengah kono kok iso mangsane. Ya, Dik Punjung nggih. Nggih, Mas. Dereng tepang to. Sampun. Oh, nggih. Kek nyanyi mawon niki selang jebeber e. Mboten. Empon mungkret berarti ya, Mas ya? Yo. Malah apik ben mungkret ben ora kena nggo gawe. Nggih. Tapi. Pelok Mas, pelok. Ya, kene. Entek, dung buka drum dulu, Dik. Ya. Yo. Dik. Stop. Ini gamelannya langsung dipukul yang keras. Jangan khawatir kalau gamelannya patah. Nanti biar diganti Pak Sigit. Oke. Lah iya no sembodo no. Berarti nek begitu drum muni, yogane muni keras. Keras. Yang keras. Ayo coba. Derat yogane. Derat. Ding. Yogane keras. Yo. Ayo coba. Tuh, wakas. Ya. Ngaloro sithik ngadi luwe. Sampeyan ki jane yoga apa kernet? Jare kan muni keras. Keras ki pukulannya itu, Pak. Tegese iki ngene lho. Tak ndul. Yang ngene iki ngarepmu tutuken ngono lho. Nah, iki apik aku setuju ki. Setuju ayo jajal, cake. Ngarepmu ki tutuken. Ngarep ki gamelan wong. Ora ya sembarang. Maksudnya trak dundung trak itu langsung suaranya berbunyi lelole. Wilayahnya seperti itu. Saya ben cetha piye drame muni ya. Trak dung lelole. Oke. Nah, itu loh. Ayo. Joyo, oke, cah bagus. Lelole. Ya coba ayo. Nggih menika ingkang saged dipun wastani gacong. Apa kuwi? Gamelan congor menika. Ben kesel dhewe jajal. Ora ngono kuwi. Akapela kok gacong. Kurtara wong nek ora berpendidikan. Apa? Pela. Heeh. Akale, Pak. Ono. Ayo saestu nggih. 1 2 3 yuk Dik Jaya. Suara harus keluarkan deh. Kanca-kanca Kalimantan. Bapak Mundi. Lampung. Asemu lan guyumu bisa gawe senenge ngatiku suwe ra ketemu ning endi
paranmu apa kowe isih eling aku tetap ya ujung janjimu lan tresnamu bisa gawe dan gawe hatiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku sakramigrat lho iki ya fotomu neng kamarku neng atiku kaya kowe neng sanjengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ya mong kowe ya mong siji sawase aku ra bakal bisa banter ya Dek ujang awas asemu lan kuyumu bisa gawe senange atiku suwe ra ketemu neng ngendi paranmu apa pun wis lali aku janjimu lan tresnamu bisa gawe hatiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku kayaknya jalanan gak? ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku Ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ya mong kowe tak jaga tawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe rasaku nyamon kowe tak cawa nganti Selawase aku ra bakal bisa lali selawase
Enak. Lagu ini Mas Jo Klitik kok digarap kanca-kanca cakrane kerat. Alhamdulillah benjing mawi kula ndagel, kula nyuwun tulung kanca-kanca selalu backup. Pokoke teng pundi kula ndagel, kanca-kanca tetep melu kula. Lho, Mas piye? Kula jak kabeh niki. Ben ngiringi lagu kula soalnya sing saged nggih gamelan ning niki tok. Jenengan golek yoga dhewe neh. Oke. Albert Tabirian. Wah, luar biasa Mas Jo Klitik Siap, Joglutuk. makasih nggih sembalun. Kupat lepet boten liwat sedaya ndung slamet ya Mas. Boten Sak lagu neh iki lho. lho lah nggih masuk kula Napa Mbak Yusi mau? nggih ngelingke. Oh. Nggih kangge ngiringi caping gunung. Kan pirang-pirang tahun aku nek ning kene anggere dikabari, engko 2 jur ini. Ternyata ra sida. Nggih. Engko 2 jur ini ra sida. Lah iki lagi sida tenan. Lah pancen Lah iki iki lah di- diagendakan Mas, diagendakan ngoten lho. Nduk iki Oke, ning gon, nduk iki ning gonku ya ora sida. Ngapun. Anu ngeten Mas. Alah. Betul bener wis awake dhewe ora salah Set. Ikut Ngapun saestu bos tenan. Kula adalah dipasai kalih Mbuh ora krungu. dipasai kalih bojo kula. Aku Wene aku wis meh nesu terus diyem Ibu Awang. Wis wong pancen dulurmu Klitik lagi owah pikire ngono ya. Terus aku Jane- maklum. Saestu, Mas. Niki lagi wah, kula berdua niki lagi wah ekonomi nih. Betul Pak Eket pun toh. Sing penting kula tingali tetap saya itu selalu memantau alhamdulillah pokoknya selancar. Semua Wah, padha sehate. wah pikire ora apa-apa ning sing Owah menuju kebaikan. Betul. Yo. Betul. Nek ngurutne aja salah dalan. Nah, sing penting wong ki aja salah dalan ning golek aja wong ki luwih becik salah dalan tinimbang golek dalan sing salah. Nah kuwi lho. Piye baleni sik omongan baleni. Wong ki luwih becik salah dalan tinimbang golek Golek dalan sing salah. Kuwi alasane wong sing salah ya ngono Nek kuwi. salah dalan kuwi iso balik mergo salah dalan. Oh, Tapi nek balik. dalane salah, kuwi lha kuwi salah kuwi iso langsung dibenakne. Malu bertanya sesat di jalan. Betul. Kuwi mulane salah dalan. Lah nggih niku sing kula maksud. Makasih Pak Git. Nggih. Wis, Besok pokoke- gawe lagu malu. Nek sing pelok kayak apa? Jero Loh, kula ndamel iki, kurungan. kula ndamel iki kula. Ana kutute ngono bareng. Nggih, nika- Kayak sepelan tahun piro, Jo? Niku tahun 2012. 2012 kelingan. Saya dan Duojo menciptakan apa jog-jog ngono ya. Wah, niku akeh banget niku. Putri Kencana Wungu bareng. Wungu niku kalian jenengan pokoknya menika satu histori yang sangat istimewa. Jaman biyen wong loro isih Iku 2,5 juta. Nika kula pinten? 2,5 biyen wong loro. Aku mbok 550 to kene. Gak ngawur. Boten. Makasih Pak Git. Pun caping gunung mengke diaturke kula. Nggih, kanca-kanca presiden. Sing wigati lagi geng panduwun ing dalu menika Nggih, saged nggih. pinangin jenengan kalih dulur-dulur Cakraningrat lan sedaya warga Mekan Masyarakat. juga. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah. Muga-muga ing dalu menika gelar ringgit ing dalu menika tirakatan ing dalu menika muga-muga sedaya didohke bilane cedhake rezekine. Lan aja lali Mas. Dalam. Aja nganti waleh-waleh berbuat kebaikan, aja nganti waleh-waleh awake dhewe gelem sedekah. Nggih. Gusti Allah kuwi leh nyodakoi leh menehi rezeki karo mati wae ora omong-omong awake dhewe ya kudu iso nulat jejake Gusti Allah. Ayo gelem sregep sedekah arep kepiye kahanane wong sedekah utawa sedekah ora bakal limpah, ora bakal roboh ning insyaallah semakin bakoh. Nggih. Makasih nggih Pak Git nggih. Ini. Sembah nuwun, Sehat sembah selalu, nuwun. sehat selalu, Ini. sehat selalu. Sego kupat sego liwet. Nggih mboten liwat. Ora andum. Selamat. Selamat. Tawon. Tuku dawet sak cendole. Iya, iya. Katoke ngaper. Ketok cendole. Iya.